Masuk angin nih, mau tak ida-ida ora gelem kok. Awake ra penak. Piye masuk angin apa tin? Nggih, Pak. Nih, mengkurep tak ida-ida aku. Mah mendingan langsung. Iya. Ora mempan nek kowe sing ida-ida. Paling ora diglundungi dream. Ayo. Lagi mempan yo mak. Ngece ana wong loro ora ditambake malah arep didak-idak lho. Lho, ajene wong masuk angin ki tambane siji kerokan. Loro nek pancen tambane pijet ya pijet. Nek telu ya ana sing didak-idak wong aku nek masuk angin nang omahmu didak-idak anak kowe mari kok. Lah kowe tak ida-ida kok ora gelem. Panjenengan ngendak ndas kowe. Lah nek gelem ra apa-apa wong sing mumet sirahe kok. Lah ya nek nggon sira anak ya ora diidak. Lah diapake? Dipijit dong. Hah? Pijit. Dipijet. Dipijit ya. Salah kedaden aku nek mijet sirahmu. Lah apa? Angko kowe nek njur bales mijet sirahku. Nah.